Sedulur, nyong kuwi to mauke rak-arak mangkat nang paraang. Nyong ke mau yuk ngosik nyong tak awe informasi karo samang kabeh ya. Nyong ke mau mangkat saka Gumelem, to jam 4. Nyong kan ngertine kan wong anu terang. Wah, mantelke tak pokoke tak tutup kok tak tutup apa ke jenengane kuwi tak taleni nang nggon kae bagasi mburi ki sing kaya mobil Pajero ki to. Semangkat, yakin nyong ke kaget jebule nang nggon jembatan loro kae to sing arek mlebu nang Wonosobo ana watu gedhi kok nang dhuwur ana komodone. Oh, kuwi jane sing lagi viral. Yakin masyaallah wong nang kono pirang-pirang banget yakin sing padha moto sing padha pokoke ora lor ora kidul yakin kebok wong kabeh. Nyong ki jane yo arek padha moto nyong tapi nyong kan isin wong akeh wong. Ngisuk-ngisuk ya muga-muga ora kelalen ngisuk nyong tak rono tak karo mandeg tak karo moto karo posting ben melu terkenal. Lho komodone yakin apik banget nyatane wong nyong ki ndelok saka cepakane kaya asli tenanan yakin. Luar biasa sing nglukis yakin. Samang-samang kuwi saiki sing daerah Temanggung, Ngadirjo, Candiroto, Mbejen, to Njeragan, Kranggan, Magelang kuwi nek pas ngulon mampir sing ana watu gedhi, ana komodo, apa ana biawak ra ngerti, pokoke luar biasa. Ngesuk ya kena nek samang aranu WA karo nyong janjian engko foto nang kono bareng-bareng ya. Yakin samang nek ora rono ki jane manemon. Loh lagi akeh banget wong. Syukur sampeyan nek rono dodol plendungang, apa dodol tuwet-tuwet, apa klothok-klothok kae to laris kaya dodol es nang kono. Nek pas panas-panas laris. Wis info sing palit kuwi ya. Sing saiki ana watu gedhi, terus ana biawake iki luar biasa. Nyong jan gumun yakin. Ora karuang pokoke. Wis sampeyan kabeh sehat-sehat selalu ya. Info apik banget iki kanggo sampeyan. Wis pokoke bolo. Tuwa sehat selalu sedulur. Semangat.